Lebaran hari ini, guys. Keadaan desa sepi, podo mudik ki. Mudik. Karo Bu Guru ki, jelas turu ki ya wong. Minal aidin wal faidin. Di sangune. Ya. Sangu lek. Kok apa yang ora ya? Kayak sangu ta. Sangune lho. Ora enak sangu kuwi. Piye? Delik sangu. THR Pak to. Jaluk teh air Joko Tirta. Di jajan iki kan njoba, ya ta wong gak oleh mlebu. Jajane ape iki? Rone ya, selama ini posone sik bolong iki. Ya aku iso full. Kan endi iki yang kunjer? Iya, sesuk Sik aja ngamun ben. Iki Mbah Kori. Pura sing wake nek salahe. Nek salah mesti iki duwe salahku mesti akeh. Eh to. Ngapura ana. Eh to. Eh. Eh tak pangane jejene wati ra nawani. Ujake lho. Ujake. Kawan e wis. Kawan bagi ono sak gelas iki aku. Kita pe apa? Ketan. Pak Lurah wis ngetan kok. Iki le dip tape. Aduh. Menamu pedol apa ora Pak to? Ta biasane kok. Bandas tape, guys. Menik bakso yo. Bakso. Ya dhewe tapi menik. Berari tidak nari. Tuh lagi. Siapa wi? Belum nacung. Bali. Orang Bali. Oh anak ayat nawas yang anu kan. Eh, kita apa cek ini? Perawan Kalimantan. Yeah. Kenal no toh? Pror sing wake nek aku salah iki nek salah jelas akeh. Nek jelas akeh. Jeng daerahne jeng. Oh Kalimantan. Mangan tape, guys. Apa? Campur. Sopo to, Mi? Iki telurne lho. Gak ro aku. Sing duwe anu kene. Jadi sing anu duwe infeksi ya. Nah. Nang Bali. Terus piye nek mangan iki? Jadus. Masak sak adus. Tapi dedek kono lho, jem. Jajane. Jajane eh. Eh, kabar mangan tape. Gung to wong-wong. Jisu. Nggih, tapi ini lho langsung ya. Nggih, matur nyuwun sewu, Mas. Tapi ngene. Mboke. Mboke. Mbah Pon yang kae lho. Eh, Mbah Pon. Lagi kok awang ngono. Ya kok bali ne.